wonten sing sanjang ngeten kiai niki disebut kiai niki di jamaah kata nih wong soleh wong kubur wis dikubur kok jaluki donga ya gak iso no. Nabi ku ya wis wafat iku ya ora iso ndonga wis wafat. Itu niki zaman sakniki kata kiai ora ngerti agama ning mata diri dadi kiai mulang santri niki padha gendenge sing diulang ya goblok sing mulang gendeng dolun mudillun wong kesasar nyasarke wong akeh. Mula para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati ning donya niku kudune milih Pak. Nek nabi mboten enten pilihane wong nabi niku mesti saene. Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris terus niki mboten sah milih wong pancen sae sedaya. Tapi sampun niku kudu milih Pak. Wong sing keceluk kiai, wong sing keceluk wong keramat niku mboten sedaya tiyang sae niki. Sampeyan umpamane lara apa wonten keluarga sing mboten sing sakit ngeten nek lak milih dokter Pak Kiai Fatkan niki nek mboten sekeca selirane niku milih dokter padahal piyambake lenggahe wonten Jakarta niki nimbali dokter sing Magelang Pak niki mergo kudu milih ora ngger dokterku pinter kok wong sing keceluk kiai mboten sedaya pinter asline mulane kudu genah niki butuhe ihdinas siratal ya Allah kula nyuwun dipun paringi pitedah. Nah sing pitedah niki lak nggih liwat sing do mulang-mulang niki ya kiai niki nggih tokoh niki tapi nek entuk pituduh Gusti Allah dipethukne wong sing pas. Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati, zaman sakniki niki dingendikake kalih syair niku padahal syair niku pun lu amin nih rijalu tahrika katahrika fi taqallubihi wa halihi tokoh-tokoh mongsomu zamanmu ya kaya zamanmu kuwi anggone kiprah anggone pola